seni seniman budaya Jawi keparingan asma seni Barong Candramawa ingkang dipun pimpin Kang Mas Rubianto dukuh kali gawe bonang kecamatane mugi pamiyarsa ingkang amirsani mugi paring bebungah ing ati mula lan sakanca menawi lepat nyuwun ngapura kita warga seni seniman budaya Jawi keparingan asma seni Barong Candramawa ingkang dipun pimpin Kang Mas Slamet Rubianto dukuh kali gawe